Jimat kemule wong mati. Parman, priya umur 40-an taun, nelayan saka desa Kawungaten Cilacap. Dheweke nekat ndudah kuburan wong mati, njupuk kemule didakake jimat. Dheweke nganti nekat merga beban ekonomi kang nyepit keluargane. Dheweke uga entuk inspirasi saka kancane kang saiki malih sugih kanthi dalan aneh. Sakwise nyolong kemule wong mati Slasa Kliwon, kancane pancen malih sugih. Mula Parman uga kepengin sugih kaya kancane iku. Merga durung ngerti, ing sawijining dina dheweke takon marang kancane, "Gini yo, kudu wong sing mati Slasa Kliwon. Iki wis dadi syarat sing kudu dipercaya," wangsulane kancane. Sabanjure Parman nganti pirang-pirang wulan anggone ngenteni lan ndhedhepi wong sing mati Slasa Kliwon kasebut. Sawise suwe ngenteni, pangarep-arep iku pungkasane uga teka. Kepinujon wektu iku sebab sing mati bocah cilik. Kanthi mangkono, Parman luwih gampang anggone njupuk kemule bocah mati kasebut. Pancen bener, njupuk lan ngrebut kemule wong mati iku totohane nyawa. Kejaba kudu waspada marang wong liya supaya aksine ora dikonangi, uga kudu mati-matian ing proses njupuke. Nalika ndudah kuburane wong mati, uga ora oleh nganggo gaman apa wae. Dadi kudu nganggo kaloro tangane. Bab iki sing kudu digatekake supaya rituale kasil. Yen taline wis ucul, kudu age-age narik kemul kasebut. Nanging narike kudu nganggo untu. Lan pira ukurane kemul sing bisa dijupuk, mula suwekan iku sing kudu digawa bali didadekake jimat. Dadi kowe ora oleh njupuk bola-bali, cukup sakenane wae. Untung yen kowe bisa entuk suwekan sing amba, saengga kowe bisa tambah sugih. Kandhane kancane. Percaya apa ora, saben wong kepengin sugih lan nindakake ritual iki, dheweke mesti gelut karo wong mati sing kemule arep dicolong. Iki pancen aneh. Ning mbok menawa wae wong mati iku wis diaslupi dening roh jahat, saengga tenagane bisa kuat. Parman wektu iku ora ngira yen wong mati iku duwe tenaga kang luwih gedhe dibanding tenaga manungsa urip. Nadyan sing dijupuk Parman kemule bocah cilik, ning tenagane kaya wong dewasa. Apa maneh yen sing dicolong Parman iku kemule wong dewasa, sing mesti dheweke ora mampu njupuk. Pantes wae akeh wong kang ora sanggup lan gagal nindakake ritual iki. Wong mati sing kelangan kemul bakal nangis njaluk kemule dibalekake. Nah, ing wektu iku wong sing nyolong kemule bisa njaluk apa wae. Bisa njaluk dhuwit, mas-masan, lan apa wae sing dipingini. Wektu Parman nyuwek kemule wong mati digawe sumbu, ana perasaan liya.
kang dheweke rasakake wektu iku. Perasaan iku tansaya ora karuan wektu sumbu kemule wong mati iku wiwit disumet ing jero kamare. Banjur murup lan ngetokake beluk ngebaki ruangan. Aneh, ujug-ujug saka arah jendela kamar ana swara thothokan kang dibarengi tangisan sarta sambat njaluk pitulungan saka bocah cilik. "Tulung, balekno kemulku, Pak. Aku kademen. Balekno kemul dhuwitku sing mbok cupuk iku, Pak. Aku butuh. Aja kok cupuk dhuwitku iku. Wenehono, aku butuh, Pak." Mangkono swara bocah cilik sing ana njaba jendela. Parman ngerti yen iku swarane bocah mati 8 taunan sing dheweke jupuk kemule. Bocah terus ngudi karo nangis. "Kemulmu bakal tak balekke. Ning mengko yen aku wis duwe omah dhewe sing apik." "Apa kang dumadi sakbanjure?" Aneh, ning nyata. Ora let suwe Parman nemu dompet kang isine mas-masan. Nalika didol dheweke entuk dhuwit meh 50 yuta. Sing uga ora mlebu nalar. Suwene 3 wulan asile golek iwak tansah akeh. Saksuwene dadi nelayan, dheweke durung nate entuk iwak kang luar biasa kaya iku. Ing petiting wulan katelu, sakwise nindakake ritual nyolong kemule wong mati, Parman bisa klakon duwe omah dhewe kang lumayan apik miturut ukurane ing kampung nelayan papan omahe. "Tulung, Pak. Balekno kemulku. Aku ora tahan maneh. Aku ora kuat, Pak." Tangise bocah iku maneh. Parman uga janji maneh. "Yen kowe kepengin tak bantu, kowe uga kudu bantu aku. Aku pengen sepeda motor anyar. Yen kowe bisa mbantu, kemulmu mengko tak balekne," kandhane. Swara iku uga ilang kaya digawa angin. Lan apa kang dumadi sakbanjure bener-bener luar biasa. Tanpa dinuga lan dinyono-nyono, Parman nemu dompet maneh isi mas-masan saengga dheweke bener-bener bisa tuku sepeda motor anyar. Pancen, sakwise duwe jimat iku, panguripane Parman owah drastis. Dheweke dadi wong kang cukup kondang ing kampunge. Nanging musibah pungkasane dumadi. Kompor gas kang kabener digawe mangsak bojone njebluk. Bojone tilar donya kanthi kahanan sakujur awake gosong. Separo omah lan isine uga katut kobong.